nglesturi budaya Jawi mliginipun tembang-tembang macapat kagiyaraken saben-saben dinten Senen kawiwitan watawis tabuh 8 langkung 3 menit dumugi tabuh 10. Lumantar Radio Gemilang FM ingkang mapan wonten ing Jalan Pemuda Barat nomor 1 Pucung Rejo Muntilan. Para pamirsa, pilih dalu menika kula sampun siaga malih sesarengan kalian para kadang kados padatan namung sawetawis ora dibeneh para kadang karena dalu menika arum dalu menika karawuhan setunggaling dwija kanthi menika tumrap kula setunggaling kanugrahan ingkang ageng sanget karena menapa piyambakipun menika kasunyatan mila pakar macapat kanthi menika saderengipun kalajengaken arum dalu mbok bilih bareng kula manggi kanca-kanca rumiyin ingkang wonten iring tengen menika ketinggalipun sampun saya mbok pilih. Assalamualaikum Mbak Haji. Inggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Adosipun sampun lesu. Nek lesu mboten niki malah nun sewu ora ngomokke nggih. Niki wae kok disukui karo kanca kok tekan sepring iki kok ya duwe rasa ngelih aku ngono. Sehat to napa? Nggih sehat nggih. Nganti ibune kok ora mau sik wah. Kok nek bali siaran nek ngelit tak mau nek ora. Inggih sugeng dalu para senara budaya, sugeng dalu para warga-warganing Bebrayan Kabupaten Magelang lan sakanan kiripun. Pepanggihan malih kalian kula Triparaga nggih Triparaga arum dalu kanthi pangajap mugi panjenengan sedaya tansah hanampi songsonging kabagyan kawulijengan saha napa nggih kapian sedayanipun ingkang awujud remen nggih mugi tinulada dening sedaya warga-warganing Bebrayan Agung. Sugeng dalu sugeng nyimak siaran macapat lumantar 96,8 Gemilang FM LPPR. Sugeng dalu Ki Bapak Sigit. Nggih. Sugeng dalu Bapak Jumiran. Kados ngaturaken sugeng dalu ugi katur sagung para pamireng, para sutresna budaya ingkang suka paring kawigatosan tumrap giaran arum dalu menika. Sugeng dalu. Salajengipun menika. Kala sampun kula aturaken ingkang kinurmat Ibu Dwija. Senajan kula mbok pilih dereng tepang kanthi caket namung kula sampun mireng pilih asma menika Ibu Rayung. Sugeng dalu Ibu. Sugeng dalu Pak Jumiran. Nggih. Sugeng dalu para pamirsa sedaya ingkang ing dalu menika nggih kalares menika Nyawiji nggih wonten ing mriki adicara arum dalu. Nggih. Nderek nepangaken menika kula nomor Irna Rayung Sari ngabunipun pun timbali rayung mekaten Bapak. Nggih. Matur nuwun sanget. Bilih ing wedal menika kados ketiban daru ngaten. Waduh. Darune sepinten niku. Nggih. Menawi Bapak Sigit anggenipun mestani kados pundi menika? Menawi Ibu Rayung kala wau ngaturaken panuwun nggih. Menika kok ya timbal balik. Menika masyarakat pecinta macapat saha paraga tetigal nggih ngaturaken panuwun katur Ibu. Ibu guru, Ibu Dwija. Nggih. Kagungan tanggal jawab wonten ing pawiyatan pundi, Bu? Inggih Bapak, kula sakmenika wonten ing SD Negeri Kangkungan. Tlatah Kecamatan Salam. Caket Gunung Wukir. Wukir. Inggih. Cacahipun Pak Sigit sampun nate rawuh mriku. Nggih liwat ana sekolahan kok apik banget. Rapi, gedhe. Ijo royo-royo. Ngeten. Nggih.
Amargi sekolah mewah Bapak. Nggih, mewah. Mepet sawah. Mepet sawah. Jebule parikane yo. Ya kena. Cetha ya. Para sutresna, saestu kula wau sampun kula aturaken bilih dalu menika mangke irah-irahanipun arum dalu menika nderek mangayu bagya karana tanggal utawi wonten ing wulan menika November surya kaping selangkung menika pas hari ulang tahun PGRI. Ingkang kaping pinten Bu Rahayu menika? Tahun menika ingkang kaping 8 doso. Sampun kaping 8 doso. Dados sing samangke harum dalu menika nderek mangayu bagya. Lajeng ingkang minangka narasumber menika mangke karana ingkang Pono. menapa nggih langkung caket lan mila langkung nguwaosi babagan kadwijan ngaten nggih Bu. Nggih, leres Ibu Rahayu sampun kepareng rawuh menika. Para pamirsa, bilih arum dalu menika ugi kagiyaraken lumantar menapa menika YouTube nggih. Dene kanal YouTube-ipun panjenengan saged madosi utawi ngutul wonten ing Gemilang FM Official. Ngaten nggih. Barandine mbok bilih samangke panjenengan badhe manggihi rencang utawi kadang sanesipun lumantar WA panjenengan saged nyerat wonten ing nomor 081 578 968 968. Dipun nambali Pak. 081 578 578 968 kaping kalih. 968 968. Leresane. Menawi nyerat wonten WA lumantar nomor menika nggih. Nggih, lajeng dipun Kirim-kirim ya entuk iki. saged monggo kepara dipun tenggo mbok bilih kepareng lan kersa nyekar saking dalem menika prayogi sanget. Ngaten. Namung kados padatan para kadang saderengipun kalajengaken irah-irahan ingkang gayut kalian PGRI kala wau kados padatan ingkang kula aturaken rumiyin menika Sekar Mijil kinarya murwakani Giaran Arum Dalu. Drenging nala nyuwun mring Hyang Widi mugi karahayan amrih kasembadan ing setyane nguri-uri kabudayan Jawi maca patanengge tuturipun luhur monggo samya agung ing pamuji konjo ing Hyang Manon den reksa kengjem setan godane Allah zat kang maha welas asih maca
Amin. Sekar mijil kalih padha kinarya murwakani menika menggah wosing cakepan ingkang katur menika setunggaling panyuwunan mugi-mugi arum dalu taminipun wonten ing dalu menika tansah manggih rahayu mekaten para kadang. Salajengipun mbok pilih Bapak Sigit ingkang badhe nglajengaken sekar candhaipun mangke sesarian kalian Ibu Dwija, Ibu Rayung nggih. Monggo Bapak Sigit. Bu Mas Guru. Kok Mas Guru. Mas Guru Dalem oleh Mbah matur. Guru. Mas Guru Rayuk menika hari ulang tahun PGRI menika wau napa benjang? Bejang-bejang Bapak. Nek ngoten tanggale tanggal selangkung selawe November. November. Saben tahun nggih. Inggih Oh laras. iya wong hari ulang tahun. Aneh-aneh mawon Mbah Kakung. Kalau mangsa wonten sambetipun kalian hari ulang tahun PGRI, kula kok pikantuk pakabaran. Terus pundi menika? Menika Ibu KS. KS ki apa? Kasih Ibu KS Kangkungan menika nate nyekar ingkang gayut kalian PGRI menika. Terus saya apal, Bu. Dadak ngepek niki Lanjut, Mas Wadi. ngepek. Nggih. Sajake para pamireng menika wis nganu nggih. wis Ngantu-antu. Ngarep-arep gek kaya ngopo. Saged dipun anu Bu, saged Sekaraken. dipun sekaraken nggih. Oh, inggih. Ngaten nggih. Monggo. Sekaripun menapa Bu? Dandang gula penganten anyar. Penganten anyar. ngeling-kele dadi nganten anyar mbene. Nggih, monggo Ibu Rayung menika badhe paring katerangan lumantar sekar dandang gula penganten anyar larasipun sajake pelok bem nggih Bu. Leres. Monggo, Padha Ibu. maca kepekan. Inggih. Kula tak ngrungokke mawon nggih Bu. Izin. Astunipun kula lingsa menika. Nggih. Wonten ing mriki wonten para winasih Walah iki. ingkang napa pono babagan macapat niku nderek gladen menika nggih Bapak. Nggih monggo nggih. Mangke malah kula rekam kok Bu, ajeng kula apalke teng griya. Inggih. Nggih, monggo Bu. Ngaturaken sekar dandang gula penganten anyar laras pelok padet 6. Hambal warasa kang kita pengeti madekipun PGRI nyata kang gedhe lelabuhane datang nagarinipun gulawan ta siswa lan siswi wonten ing pawiyatan tansah mituh
lono ingkang sinadya tetap jaya PGRI kang sayekti junjung nusalan bangsa mekaten kala wau Kula kok terus liar-liar. Liyan nggih. Nek Mbah Kaji Padha niku. nek kula kok merinding. Nggih. Injih. Nah, rak jebule pancen to. Terus Bu Rayung menika sampun nyekar menika jan komplit nek dojeki. Nggih. Wonten gregelipun, Nggih. wonten lokipun, Nggih. nadyan lok prasaja nggih. Lajeng vibralipun. Vibrali Gregel. apa? Vibralipun menika jan angel ditiru. Langka ingkang kados ibu Bu. Nggih. Nanging uwal saking Gojek menika wonten sekar ingkang nembe sinekaraken menika kok jebul wonten suraos nggih Bu nggih. laras nggih. Suraosipun wiwit wonten gegayuhanipun negari pamarentah bangsa lajeng para menapa panggula wentrah menika nggih Pak Guru Bu Guru nggih. Nggih, laras. Panggula wentrah ugi wonten sing di gula wentrah menika siswa. Siswa. Lajeng wonten tujuanipun pendidikan. Nggih. Ibu saged saged ngaturaken menika, saged babar menika Bu. Inggih. Nggih. Kepareng derek ngatur wonten ing mriki bilih para dwija menika minangka guru menika dipun gugu lan dipun tiru. Leres. Nggih. Ingkang wagu tur saru nggih. Sedaya leres napa? Niku nek sing muni wagu lan saru niku janjane ya ming napa nggih omongane wong kebonan. Nggih to. Nggih. Nggih. Salajengipun kados pundi Bu? Inggih. Dwija menika minangka ingkang dados nggulawentah para siswa nggadahi ancas tujuan dadosaken para siswa menika dados napa generasi penerus nggih. Nggih. Menika ingkang nggadahi akhlak ugi unggah-ungguh Budi pekerti Inggih, ngaten budi nggih. pekerti. Awit sakmenika kados napa nggih? Kula menika nggadahi raos prihatin ugi, Bapak. Nggih. Amargi unggah-ungguh wonten ing padinten menika lare-lare kados sampun lanu nggih. Wonten owah gingsire jaman menika Nggih. kadosipun badhe ical mekaten. Dados keprihatinan nggih Bu. Leres nggih. Dados kala wau Ibu ngendika Bapak saha Ibu guru menika minangka ingkang ngleksanani gegayuhanipun negari nggih Bu. Inggih, laras mekaten. Gegayuhan supados siswa menika mboten namung njuk diwulang njuk apalne mboten. Inggih. Ning dadi siswa sing benjang-benjange amnen njuk jangka panjang nggih Bu Rayung Leres, nggih. nggih. Dadi nukulaken generasi ngaten ta Bu? Inggih. Bila Mboten lanceng namung- wonten ingkang Nggih. sesebatan anak itu menjadi anak yang berakhlak mulia dan berbudi pekerti luhur. Kirang langkung bilih Budi. Lajeng generasi ingkang lantip wasis Nggih. tanggel jawab nggih Bu. Lajeng bisa ngrampungi pakaryanipun miturut Paugeran ingkang sampun mekaten. ning ya sing berakhlak, beragama nggih, Inggih. berpedoman kalian menapa Pancasila dan undang-undang Inggih.
Aku kok njuk ngawur iki. Paugeran ingkang Bener ora kuwi? paugeran ingkang Inggih. gumathok. Jiwa nasionalisme niku nggih ugi tetep dipun anu nggih. Dipun tanemaken tumrap para putra nggih. Nyun sewu Bu, menika kula kok anu menawi Pak Guru lan Bu Guru menika wonten ing tataran SD menika guru ingkang sanget ageng prihatosipun lan perjuanganipun katitik nek sing guru SMP SMA ngono gampane gerek neruske nggih Bu nggih. Nek sing SD TK niku kan mbabari nggih. Istilahe Pawiyatan dasar ngaten. dasar nggih. Karena dadi apik lan ora bocah niku mangke saka SD niku sampun ketok nggih. Lah namung karakter sakmenika terus ngendikanipun Ibu kala wau sakniki niku napa nggih unggah-ungguh tata krama niku wis arep napa nggih kekikis karo kahanan jaman nggih. Pramila wonten ing mriki kula ya nggadahi prihatin Bu niki nek guru SD ki gedhe tenan jasane. Pramila wonten ing mriki kula nggih nderek bingah menika wonten ing Kabupaten Magelang sampun dipun wontenaken patembaya utawi lomba ingkang saestu saged ngeneraken utawi nderek ndidik tata cara sopan santun wontenipun lomba maca bat nggih. Namung menawi kula kok babagan menapa nggih ngelminipun ingkang dipun aturaken kala wau. Tasih kepengin sekaripun kok Pak Sigit kalian Bu Rayung. Karena nembe setunggal kula wau tesih kirang nika Bu. Nggih. Tesih wonten sekar malih nggih Bu. Ah, Monggo. nggih. Mbok pilih saderengipun menawa saged dipun kintunaken dhateng para Dwija sanes Bu, monggo. Nggih. Nderek kintun menika dhateng kadang kula Dwija wonten ing SMK Muhammadiyah Salam. Nggih. Mas Parwoko. Mas Parwoko. Mas Unggul. Nah, Mas Unggul Wicaksana. Garis miring Mas Parwoko. nggih. Ingkang asring dados tunggal Nggih. menapa Dewan Pambiji wonten ing Patembayatan menika Bapak. Alhamdulillah saged dipun pinanggihaken dhateng piyayi-piyayi winasis menika estunipun napa nggih dadosaken mongkok ugi. Tesih wonten sekar malih nggih Bu. Cobi menika wonten Sekar Asmarandono. Asmarandono. Nggih, monggo merdika kemawon. Nggih, ingkang magayutan tumrap unggah-ungguhipun. Wah, laras sanget menika nggih. wonten gayutipun menika kalian wonten ing pawiyatan dasar. Monggo Bu dipun aturaken Bu. Kepareng ngaturaken Sekar Macapat Asmarandono nuju Prana menika larasipun tasih sami nggih Pak, laras pelok. Pelok Nggih, nembem. Nggih. Lamun sira dadi murid kudu ngerti tata krama mastuti dawuh gurune lan aja sira sembrana tetuga mreprayoga
paugeran ten mituhu yeku tindakan utama mekaten kala wau Jumbuh kelawan tugasipun Nggih. Ibu minangka jejering Dwija. Dwija nggih. Menika Sekar kuwi kok kayane pemut saha pepeling nggih. leres Ingkang Warah, tumuju nggih. para siswa nggih. nggih Pepeling menapa, Bu? menika ingkang utami bilih ngemutaken dhateng sedaya mboten namung para siswa nggih mbok bilih menika sedaya Termasuk kula. Nggih, Bu, nggih, pun nggih. sedaya piyai wonten ing tlatah Jawa menika dados ampun ngantos wong Jawa menika ilang jawane. Nggih, Bu, nggih, Bu. Amargi unggah-ungguh menika menawi mboten dipun emotaken sakmangke saged keblinger ngaten Cik. Nggih, leres-leres nggih. Karena ugi wonten ingkang mestani bilih budaya menika minangka dados rohipun utawi jati diri bangsa. Ngaten nggih Bu, mbok Inggih. bilih kirang langkung. Leres. Mila lajeng menawi sampun kecalan budaya menika raosipun kados dene wis kotong ngaten nggih Bapak Sigit mbok bilih nggih. Neng ora tumrap awak dhewe kok. Lah, Wong nggih. iki tumrap murid kok. Nah, kalau mau ki dipun ngendikaken Awake mboten dhewe ya dadi ngomongaken murid, sesuk. Biyen murid biyen. Mantan murid. Nggih, menika lak dipun sebataken lamun sira dadi Dadi murid. Nggih. Kudu Ngerti tata krama. Kudu ngerti tata krama. Tata Ngene krama wae kuwi penting. saiki bengi iki awake telu dadi murid-e Bu. Mangke kok ingkang kuwalet. Ketok-toke kan. Nek awak dhewe dadi murid ora usah dunggake. Dadi murid terus. Nggih, salajengipun dos pundi, Bu? Mastuti dawuh gurune dados menika para siswa menika kedah mituhu nggih menapa Nggih, ingkang pun mituhu. dawuhaken saking Bapak Ibu guru Guru minangka ndadosaken sedaya lampahipun ingkang sae kathah. Nggih. Nggih. Menawi awak dhewe duwe bocah ya kuwi kudune ya dikandhani kuwe manuta karo Pak Guru, manuta karo Bu Guru. Niku ya ana badine kok. Angirit ngandani bocah kok. Gitu. Pak Guru sing ngandani sing Muride. mbimbing, sing nuturi bocah. Kosok wangsulipun, Bu. Nek bocah ora diwarai hormat saha manut kalian bapak saha ibu guru, mangke wong tua ya susah menika. Nggih. Nek wong tua ngandani malah diwaneni. Malah Amargi lare sakmenika anu nggih. Abenipun nembe tiyang sepuh mbok bilih sak kecap mengke saking lare sampun 5 kecap. anjir. Menawi nyuwun tulung Pak Guru lak awak dhewe ya. nggih. Tur mesti benere nek Nggih. bapak guru ibu guru lak kagungan ngelmu gula wentah lare lak ngaten ta menika. Niki kula ya rada mbelani Pak Guru Bu Guru sithik. Pak Guru Bu Guru lamun wonten ing pawiyatan nek nang omah ya tetep tanggung jawabipun wong tuane. Ngoten. Leres Nggih. menika. Ora mung ngomongke Bu Guru ki hanya terbatas waktunya jamnya to. Nek bapak karo ibu ket bali sekolah tekan sesuk arep mangkat sekolah meneh. Nek ngoten Mas Guru. Niki luwes nek muni Mas Guru ki lingkup luwes. pasinaon menika njuk nek ngoten wonten tigang perkawis nggih. Leres menika. Ya keluarga,
sekolah, Sekolah. lajeng masyarakat. Lingkungan. Sakmenika wonten setunggal malih, Pak. Nggih. Media sosial. Medsos, nggih. Dadi papat nek ngoten. Nggih, wonten sekawan tilar. Tugase wong tuwa barang nek ngono kuwi. Nggih. Nggih. Pramila wonten ing mriki ngaten Bu nggih. Mbok pilih kepareng kula urun rempuk wong dadi wong tuwa ki ya aja gampangan ning aja angelan. Dalam arti gampangan ki nuruti putrane. Nggih to. Nek durung mangsane bocah kuwi kaya duwe utawa kaya ngono ya aja dikasih, aja diwenehi. Contone nek urung umur kok wis dicekeli HP niku ya tundane mangke Ngaten napa nggih. Nggih. Kudune Nggih. kuwi kudune bocah iki gak diwarai tembung-tembung sing apik. Mirip, Pak, Bu, kula nyuwun maem. Gitu. contone ngono, Contone nggih. Ora njuk meni wis bocah waton meneng tak kei HP. Nyuwun maem syukur niku ndas pitik. Anu ndas pitik. Ora cocok nggih. Ora ndas priya. Namung mbok bilih kula dipun keparekaken nyuwun prisa Bu. Inggih. Karena kula rak mboten nglampahi karena mila mboten jejibanipun. Saestunipun menawi dados dwija utawi guru menika ketingalipun sekeca sanget nggih Bu. Menapa raosipun kados pundi cobi? Ingkang baken dipun nikmati mawon. Ngaten. Nggih, lajeng nggih pun lampahi kanthi napa nggih niat ibadah, Pak. leres menika. Dipun syukuri karena Leres, kejibahan nggih. Nah terus mbok pilih sawetawis ingkang dipun wastani radi sawetawis angel utawi ribet menika ngadepi lare-lare ingkang wonten ing jaman sakmenika kados ingkang dipun ngendikaaken kala wau sampun kecalan menapa nggih unggah-ungguh lajeng Subasita menika sawetawis sampun angel menika lajeng angelipun mbok bilih wonten mriku menika ngadepi para putra ngaten nggih Bu kirang langkung. Lan menika menawi wonten pawiyatan dasar menika mboten wonten guru ingkang napa nggih mligi mapel bahasa Jawa nggih. Dadosipun Nggih. guru SD menika saestu hangabehi menika. Nggih. Ingkang saged ngabehi, ingkang boten contonipun sakmenika saben sekolah niku mboten mesti Bu guru Pak guru niku ngertos sing babagan basa Jawi. Nggih. Apa meneh nek muni kon latihan nembang maca pat, wah kuwi dudu pangananku. Ngoten niku nggih. Lah menika ingkang ndadosaken raos napa nggih? Prihatos nggih. Prihatos nggih. Amargi menika budaya Jawa menawi mboten kula panjenengan sedaya minangka piyantun Jawa sinten malih ingkang badhe ngrembakaken. Aja ngasih tetembungan wong Jawa ilang Jawane. Gitu. Nyuwun pangapunten Ibu. Wonten suka dan dukanipun mboten minangka dados. Nggih menika ingkang kula aturaken kala wau le nyuwun prisa nggih. Nek kula mengawaske wah kepenak banget. Penak ya suka niku wonten dukanipun ngoten. Niku wonten mboten Bu? Astunipun wonten nggih, Pak. Nggih. Sedaya menika kan wonten napa kosok wangsulipun nggih. Nggih. Ada suka, ada duka. Nggih. Dados menawi pun mastani duka niku napa nggih? Menawi kula nggih rumiyin nate tugas wonten Ereng Redi, Pak. Ereng Redi Merbabu. Nika sedasa taun kula wonten mriku. Namung menawi sedasipun wonten ing manah kula sampun saged dinikmati. Susahipun menapa menawi ngepasi Jawa. Nah menika ingkang napa toyanipun mboten namung saking langit, Pak. Namung saking mriki ugi. Ini ya dijoli Kak Bu, mangke wali murid wonten sing maringi loncang. Laras niku. Maringi tomat. Lobis nggih. Mbok pilih suka dukane ibu guru niku ingkang gampil mawon. Nek murid iki do manut-manut, do tunduk karo gurune niku pun seneng nggih. Nek murid ana sing menyunyang, ana sing nakal niku bu gurune Dadi mesti marai stres. marai stres nggih. Niku ingkang baken ngaten nggih. Dadi senenge bu guru Pak guru ki nek muride do pinter-pinter terutama nggih ngaku manut-manut iku seneng. Nggih nek muni muride kok sak kelas cah selawe ana sing ora genah siji apa loro ngoten pun rada stres gitu. Menika wau lak
Wonten Sekar menapa kalau Asmarandono. Asmarandono. Wonten Sekar Pangkur napa nggih, Bu? Pangkur Sakliyane Asmarandono ingkang gayut ngaten menika. ingkang pangkur wonten nggih. Oh. Nih Ibu apal nggih? Sajane ana pangkur barang. apal. Kalau wau Asmarandono nggih. Inggih. Larasipun belok. Padat. Terus sing wonten Sekar sanesipun Nggih. ingkang gayut kalian menika, Bu? Mbok bile sak mangke mawon. Oh, mangke Hmm. Mangke kula kuatos menika para Inggih. pamirsa menika bosen. Ngaten. Nggih, niki mboten bosen wong wis diselingi dialog utawa pangandikan. Yen ngaten mbok pilih dipun sawetawis selingi Pak Sigit sik. Nggih. Kula tak nyelingi nggih, Bu. Monggo Niki Pak. kok wonten WA ingkang mlebet. Oh dipun waos monggo. Dipun waosaken, Pak. Jopi. Menika Ingkang kalian pundi? sak ngandhapipun. Oh nggih. Menika rumiyin. Para sutresna, pilih dalu menika kasunyatan sampun wonten ingkang nyawiji lumantar WA. Kula aturaken nggih. Sugeng dalu Bapak Sigit. Wah, menika Bapak Sigit kok ingkang dipun sebat-sebat. Cacake Sugeng ngayahi tugas mugi-mugi sedaya kru Gemilang FM sedaya sehat. Mugi-mugi Radio Gemilang FM tetep jaya. Amin. Saking Pak Darso Mbonjitan menika. Sopire andong niku Mas Guru. Badhe kintun-kintun kagem Pak Kadir, Pak Topo wonten ing dusun Bagungan, Desa Sukorjo. Sugeng mirengaken lan sugeng wungon. Kagem Pak Maryudi, Pak Tarmuji wonten Sekaran. Sugeng dalu, sugeng mirengaken. Lan kagem Pak Yadi, Pak Supar, Pak Wahyu wonten Candi Mulya. Sugeng dalu, sugeng mirengaken. Katosipun ngandhapi Lajeng ambak ngandhapipun kok wonten menika. Nggih, Pak Darso, ngandhapipun matur malih. nuwun. Nah menika kula ngucapaken wah menika selamat kagem Bu Guru. Lah menika sampun wonten ingkang ngatosaken kasunyatan. Suwantenipun sae sanget Weh. mantap. Tepuk Sampun muri-uri basa Jawi. Wah menika matur nuwun nggih dhateng Pak Darso. Monggo niki online lho piyambake niki nyawiji. Oh, nggih. Monggo kala mangsanipun Pak Darso mbok bilih saged rawuh wonten ing studio nggih sareng-sareng kalian Bapak Sigit. Nah menika ingkang panjenengan sampun midhangetaken menika Ibu Rayung menika Bu Guru ngeten nggih. Nggih. Ibu kepala sekolah. Menika wonten Sekar Pucung Bu Guru. Oh, Nggih. nggih. Sajake Sekar menika nggih harapan. Hmm. Harapan saha dorongan kados Bapak Ibu Guru. Kula aturaken Ibu Oh, monggo. Pak. saged nembang napa kula mawon nggih kala-kala. Masih Nggih, monggo Bapak Sigit. Guru iku jarene kudanging ilmu. ngelmu papan pitakonan tumrap baraya myang murid mula iku tansah ngudi kawruh ira Pun terasaken ora misak padha pucung. Guru iku dikukuk
kados ingkang Ibu ngendikake kala wau Ah, nggih. nggih. Gugu Jumbuh digugu nggih, Kanjeng. dan ditiru. Lan bebrayan agung sami mula iku paringa tuladha tama. Kok pilih menawi wonten buka celok ngaten tambah nyampleng. Aduh. Ning nggih wonten ingkang asipat pepeling Ibu. Nggih. Nggih. Pepelingipun ngaten. Guru tesih wonten Tasih setunggal Wonten, foto wekdal. malih monggo. Guru iku ampun kesesogung muyu yen pingalem bono. Dadi guruna ya nganu nggih dipun elingake aja geguyu sik. Aja seneng sik lamun antuk pangalembono. Nggih. Pangalembono sing kados pundi biasanipun sok wonten to guru itu pahlawan tanpa tanda jasa. Nah, ini ya gesek ya gedeng hati-hati. Sinetya jinunjung inggil marga iku bisa gawe bisa uga gawe lena. Pekaten Ibu Guru. Para pamidhanget giaran Harum Dalu, sawetawis mbok pilih Harum Dalu kasiget karana priwara rumiyin ingkang badhe katur. Semantena panjenengan tetep nyawiji wonten ing Gemilang FM mangke sak sampunipun priwara kula sakanca tumuli nyawiji malih. Sumangga priwara. Mama, nih lihat gambarku bagus kan, Ma? Ih, adek, udah sana main sendiri dulu. Mama lagi pilih-pilih baju buat lebaran nanti. Udah sana. Papa, bagus kan gambarku? Randi, kamu dengerin nggak kata mama tadi? Hah? Sana main sendiri. Aku butuh didengar. Mama, Papa, tolong perhatikan aku. Anak yang kurang perhatian dan kasih sayang orang tua biasanya cenderung mengalami berbagai masalah kesehatan, baik fisik maupun mental. Letakkan gadgetmu, perhatikan anakmu. Jangan sia-siakan usia emas mereka. Mereka adalah penerusmu di masa depan. Mama, Papa, tolong perhatikan aku. Stunting masih menjadi PR yang harus diselesaikan bersama. Stunting adalah kondisi gagal tumbuh pada anak di bawah 2 tahun yang disebabkan karena kekurangan gizi pada waktu yang lama. Tidak hanya mengganggu perkembangan anak secara fisik, stunting juga dapat mengganggu perkembangan otak yang dapat mempengaruhi kemampuan prestasi anak. Lalu, bagaimana ya cara mencegah stunting? Bisa dengan A, B, C, D, E. Apa saja itu? A. Aktif minum tablet tambah darah sejak remaja dan bagi ibu hamil. B.
Bumil teratur periksa kehamilan minimal 6 kali. C. Cukupi konsumsi protein hewani bagi bayi di atas 6 bulan. D. Datang ke posyandu setiap bulan dan imunisasi balita. E. Eksklusi atau pembatasan makanan selain ASI selama 6 bulan sampai 2 tahun. Yuk bersama mencegah stunting untuk menyiapkan generasi muda yang produktif dan unggul menuju Indonesia Emas 2045. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Aktivitas Gunung Merapi di perbatasan Jawa Tengah. Dok, lihat nih Dok, Gunung Merapi erupsi. Ada apa sih, Bu? Lihat nih loh videonya. Ya ampun, Bu. Ini tuh video editan AI. Editan gimana? Ini loh dikirim di grup ibu-ibu. Ini itu video editan AI, Bu. Nih loh, kalau videonya dilihat secara cermat, orang-orang yang lari itu kelihatan aneh. Oh iya ya? Iya kan? Nih, aku cari berita terbaru, Gunung Merapi aman-aman aja. Makanya, Bu, jangan asal percaya aja. Kita harus cek sumbernya dulu. AI atau Artificial Intelligence bisa membuat gambar dan video seolah-olah nyata hanya dengan di-edit melalui komputer. Teknologi ini sering disalahgunakan untuk menyebarkan berita palsu. Jadi, jangan mudah percaya dengan konten yang kita terima, apalagi kalau sumbernya tidak jelas. Selalu cek fakta, cari berita dari media resmi, dan jangan asal bagikan. Ingat, bijak bermedia itu keren. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. San, lihat deh, sekarang lagi banyak banget berita tanah longsor di mana-mana. Aku jadi takut deh, kan rumah kita juga rawan longsor, kanan kirinya tebing gitu. Iya, makanya kita itu harus tahu tanda-tanda jika mau terjadi tanah longsor. Emangnya apa aja, San, tanda-tandanya? Ada macem-macem nih, contohnya munculnya retakan pada tebing, munculnya air tanah secara tiba-tiba, air sumur menjadi keruh, dan adanya longsoran batu-batu kecil. Kalau udah terjadi kayak gitu, kita harus ngapain sih, San? Kita harus segera menyelamatkan diri nih, tapi kita harus memastikan dulu bahwa surat-surat berharga yang kita punya sudah diamankan. Apalagi yang punya hewan peliharaan, harus diungsikan terlebih dahulu di tempat yang aman. Oh iya, jangan lupa hubungi pihak-pihak yang berwajib dan penduduk sekitar. Oh, gitu ya. Berarti kita harus selalu waspada ya, San? Apalagi di musim hujan kayak gini. Iya nih, penting bagi kita untuk selalu waspada supaya bisa menghindari resiko tanah longsor. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Diskominfo Kabupaten Magelang dan 96,8 FM Radio Gemilang. Gemilang FM. Inggih ngaturaken ageng panuwun nggih dhateng para sutresna budaya, para pamidhanget giaran arum dalu. Inggih dalu menika sampun kepareng nyawiji midhangetaken giaran arum dalu. Langkung-langkung roko Mas Farotin wonten ing Dayu Dalu Masin biane ditunggu lho. Kadang kula nggih ingkang wonten iring ler menika kala wau sampun dipun sebat-sebat kalian Ibu Rayung Mas Parwoko wonten ing Trana sugeng dalu Mas Woko. Mugi-mugi dalu menika nyawiji wonten ing giaran arum dalu lajeng mandhap wonten Bapak Haji Parwito wonten ing Kalibening sugeng dalu Pak Haji mugi-mugi tansah kaparingan kesehatan ngaten nggih lan dalu menika nyawiji dipun tenggo panyaruwenipun monggo. Lajeng wonten ing sewukan Bapak Triyono sugeng dalu Pak Tri sampun dangu mboten pinanggih mugi-mugi tansah kaparingan kesehatan ngaten nggih. Salajengipun Mbok Pilih Bapak Sigit badhe kinten-kinten kateng sanèsipun saderengipun Ibu Rayung monggo Bapak Sigit rumiyin. Ugi ngaturaken sugeng dalu sugeng midhangetaken menika katur pepunden kula wonten ing Pakem. Oh, sambi rembe. Sambi rembe Bapak Antonius Budi Harjo. Sugeng midhangetaken. WA-ne ditunggu, Bapak.
Ugi Ibu Wahyu Neni. Oh inggih. Kalian Mas Pur. Wonten ing Lenggah Sawangan wonten ing nggih. Tirtosari Sawangan. Iki gek koreksi apa gek nyiapi kurikulum? Nyiap-nyiapi Kisi-kisi. arep tes. Nyiapi arep tes. Inggih. Lajeng Bapak Muhadi wonten ing Tidar Warung sak kidul pasar Gotong Royong. Bapak Haji Subianto wonten ing Madya Candra Secang. Bapak Wido saha Masno Gareng wonten ing Tinggal Kulon. Bapak Mujiarto sugeng midhangetaken mugi-mugi sampun sehat. Sampun sehat nggih wonten ing Klodran ta menika. Nggih wonten ing Klodran. WA-nipun dipun tenggo. Kanca-kanca para penabuh Cokro Laras wonten ing Pandhean di bawah pimpinan Bapak Aji juradane KP Kopi Candi Pawon saha Mas Nardi sugeng midhangetaken kaliyan derek nyang guyung anggenipun sami gladen gending ingkang samangke badhe kagem nyadran wonten ing pangenan sugeng midhangetaken bakule degan putih wonten ing Klodran. Golek degan ijo ora ono. Degan ijo jebul mboten wonten Mas Guru. Inggih saha Pak Kasbi gitu kange mancing ning mancing mayit. Mancing wong keli. Mancing wong keli. Sugeng dalu. Mbok menawi Mas Guru Rayung badhe kinten-kinten. Saderengipun Ibu menika ingkang padatan cancah nyawiji menika kadang kula ingkang wonten ing luar menika Pak Toyo nggih wonten ing Mriyan. Sugeng dalu Pak Toyo. Dipun tenggo nggih sawetawis wekdal sampun boten ngintun WA-nipun. Mugi-mugi dalu menika nyawiji langkung-langkung Ibu Sumarti wonten ing Oh nggih, tempak nggih Candi Mulya menika. Sugeng dalu dipun tenggo malih WA-nipun. Lajeng Bapak Sukarjan wonten ing Srumbung menika Cabean. Sugeng dalu Bapak Sukarjan dipun tenggo WA-nipun monggo. Nggih. Salajengipun Mbok Salajengipun monggo Ibu dipun Rayung. kintun Ibu. Injih nderek kintun dhateng para kadang ingkang nyawiji wonten ing grup gelar Mocopat para Mocopat ingkang badhe kaangka benjang wonten tanggal 2 Desember nggih sugeng dalu sedaya Bapak Ibu pendamping mriku. Wonten ingkang apal Bu asmanipun? Nggih, wonten Bu Yayu, Bu Yayu. Bu Wiwi, Pak Bambang Widi. Oh. Pak Bambang. Nggih. Wonten Mas Heru. Mas Nggih. Heru. Nggih. Nika wonten Mbak Niti. Oh, wonten nggih. Pak Yuda. Oh. Nika wonten para dweja ingkang tasih muda taruna menika. Ngaten. Nggih. Nggih. Oh menika badhe wonten gebyar to Bu? Inggih Pak. Oh, Nika wonten pundi Bu? benjang mapan wonten ing Ketepas. Nah, menika. Wah, nek ngono. Sinarengan wontenipun festival gunungan menika Oh, nggih. menawi nderek nonton lak kepareng ta menika? Wah, nggih. Monggo Dipun menika, tenggo dipun Sesuk melu tenggo. nonton ya Pak. Ngaten nggih prayogi menika. Sing penting aku diampiri. Oh, ngaten nggih. Wonten malih Bu? Nggih, menika kita ugi dhateng kanca-kanca ingkang wonten ing komunitas Sabda menika. Oh, Komunitas Nggih. Komunitas Sabda menapa? menika ingkang menapa nggih sami nguri-uri kabudayan Jawi. inggih, Wonten inggih, Bu inggih. Widi ingkang mapan wonten ing Pakis. Oh, Latah ngaten, Pakis, nggih. Wonten Mas Yulian. Wonten Mbak Diah yang wonten Grabak menika. Grabak. Nggih, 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 Lajeng nggih. menika wonten Ibu pengawas ugi, Pak. Oh, Nggih, wonten Bu ugi, Bu? Harti nggih. Oh, ngaten nggih. Ingkang lenggah wonten ing sak laripun Blabak nika nggih. nggih. Ngaten. Nggih. Pagersari Treko. Nah, leres Pagersari. Pagersari. Nggih. Nggih. Alhamdulillah menika komunitas menika dipun sengkuyung dening Dinas Pendidikan lan Kebudayaan Nggih. Kabupaten Magelang. Sajake Pak Sigit kepengin gabung iki. Wah, wis ora ketampa. Wong niku khusus mligi ingkang dereng ompong kok nggih, menika. nggih. Nek wis ompong wis ora. Ingkang gadhahi ancasan tujuanipun anu, Pak.
menika badhe langkung ngrembaka babagan budaya Jawa menika. Wah, remen sanget Bu. Mireng menika kok raosipun menika nderek bingah ngoten. Bu, dipunambali komunitas menapa menika? Sabda. Nggih. Singkatan apa? Nggih menika ingkang komunitasipun uri-uri budaya. Ngaten nggih. Komunitas Sabda. Nggih. Tesih wonten malih? Ya, ugi kintun dhateng sedaya para sutresna budaya Jawa wonten nggih. Langkung-langkung mbok pilih kanca-kanca para dwija wonten ing Kangkungan menika. Prayogi dipun kintuni Bu. Nggih. Dhateng Bapak Ibu guru SD Negeri Kangkungan. Nah, menika. Sedaya Para siswanipun. Lan para dwija wonten ing tlatah Kecamatan Salam nggih. Komitenipun. Ngaten nggih. Pilih sak mangke saged nyawiji ugi wonten ing mriki. Nggih. Besok kalau rawuh studio ya. Ya ngaten kok lajeng kula tesih kepengin sing pangkur iki. Wong mau rungono pangkur nah menika dipun aturaken pangkuripun. Nggih. Menika badhe nyekar pangkur menika seratanipun Bapak Mbah Sudi. Almarhum si Mbah Sudi. Mbah Sudi Suwargi, budayawan. Saking dukun Talon. Saking dukun. Nggih. Parang menika kula badhe nyekar menika. Nggih, monggo Bu. Pangkur kasmaran ngaten nggih. Ngaten. Menawi kala wau dandang gula penganten anyar. Sak menika. Lajeng sak menika pangkur kasmaran. Kathah ingkang remen menika Bu, pangkur kasmaran. Rono-rono do nyuwun Kang Kasmaran. Pangkur kasmaran. Nggih. Jongko manut undang-undang mrehuninga monggo dipun telusuri manut undang-undang taun 1954 nomor 12 pendidikan kang tinuju pasal 3 isinira tujuanipun ten angkling sineputing undang-undang siji sanga 85 nomor pendidikan kang tinuju lantip kesanging bangsa mekaraken sujanmo akan
Jawi Teras, Bu. mila tasih timur swantenipun di wah sae sanget nggih Bapak Sigit. Terus nggih. Dipun terasaken menika kaya-kaya ki ora ana wise ngoten lho Pak Sigit terus mawon sing mireng kene. Monggo Bu. Ya sak padha meneh apa rong padha ora apa-apa. Monggo Bu. Nggih kalih malih Bu. Inggih. Damel janma kang susila ingkang wasis lan warga demokratis sarta tanggung jawab iku mreh mulyaning baraya lan mulyaning tanah air nagariku ini jroning pasal papat satuhu angandut isi Kasunyatan saya dangu malah saya tambah cekokipun Bapak Sigit. Isinipun menapa lak dereng dipun sekaraken. Dipun monggo menapa ingkang dipun kersakaken wonten ing Sekar Kara wau monggo Bu gayut kalian pengetan hari PGRI. Kalau wau lak sinebat angandut isi titik 2 ngaten ta. Nah, titik 2 nipun menapa mangga dipun lajengaken. pun oyak teras menika. Pokoke kudu ngono kuwi. Pendidikan pengajaran ginakaken dedasar kang pinanggih jroning Pancasila iku UUD papat lima saratanipun kabudayan kang anyakup kabudayan kebangsaan bangsa Indonesia Tesih tunggal ta nggih? Sampun pinten-pinten padha dipun aturaken rumiyin Bapak Sigit sinambi wawan ginem monggo. Wonten Sekar menika lak dipun sebataken pendidikan sampun dipun gatosaken saestu dening negari nggih Bu. Kasunyatan menika malah dadi
Undang-Undang Sistem Pendidikan tahun 1985 nomor Dwi. Nomor pinten? Nomor Dwi. Dwi iki pira? Kalih. Oh, kalih nggih. Menika nyakup tujuanipun pendidikan. Mesinipun kemawon nggih wonten caranipun nggih Bu. Wonten metodenya nggih Bu. Nggih. Nek jaman riyin niku nek sekolah iki lak ya ming anane ming SR, SMP, SMA, lajeng kawiatan luhur namung menika. Lajeng kaliyan negari dipun gatosaken saestu wiwit tahun-tahun 70-an nggih Bu. Lajeng dipun bangun SD Inpres kalebet dosa menika. Tahun nggih. Kalebet Bapak Ibu guru Inpres. Nggih nganti nalika semanten lulusane telas lajeng wonten crash program. Sing lulusan STM ya oleh ning dididik sik ngaten dados guru olahraga. Menika tegesipun pemerintah negari menika bener-bener ngatahaken nganti sak caranipun nggih napa metode napa nggih Bu ingkang wujud kurikulum. Nah rumiyin menika lak kurikulumipun namung DDCH. Menapa menika? DDCH menika napa Pak Sigit? Duduk, dengar, C niku C iki apa? Napa? Yo H kuwi hafal. Oh C iki catat. Dadi catat lagi biyen ming duduk ngrungokke, catat, hafal. Oh. Ning lajeng berkembang to Bu, mekar lajeng wonten kurikulum ingkang dipun sebat CBSH. Napa ning singkatane napa nggih Bu? Cara belajar siswa aktif. Nah, cara belajar siswa aktif ora mung mendengarkan nggih. Nggih. Isih ganti meneh. KBK. KBK napa Bu? Berbasis kompetensi. Kurikulum berbasis kompetensi. Ana kompetensi barang tadi. Wah, nggih. Bukan namung kompetisi nggih. Nggih, langsung kurang apik diganti meneh kurikulum Kurtilas. Saderengipun. Oh, menapa menika saking TF lali. Kurikulum saking sekolahan ingkang damel menika burung. Menapa menika? Berbasis menika nggih satuan pendidikan menika. Satuan KTSP. Menika kurikulum tingkat satuan pendidikan. Nek ora kleru ngono aku mbiyen sekolah kok Mas. Wah, nggih ora sekolah ya ora ngerti. Menika ya ora ngajak aku. Lajeng gantos malih. Nggih. Dadi kurtilas. Kurikulum 13. Wah bener. Kurikulum. Aku apale ming kaya tilas ngono. Kurtilas kurikulum 2013 menika sae. Sak menika menapa Bu? Sak sampunipun Kurtilas menika wonten kurikulum Merdeka. Merdeka. Kurikulum nasional. Monggo rumiyin nggih wonten ewah-ewahan nek mbiyen sekolah ki biasa SR, SMA, yo nalika semanten wonten sekolah pembangunan gitu. Kados salam menika wonten ta menika? STM pembangunan. Dadi saiso-iso lulus ki wis iso prigel wasis ing samubarang iso makarya prigelan ngoten nggih. Sak menika wonten malih ingkang berbasis sekolah kanthi magang nggih Bu. Nggih. Lah mangke nek lulus wis akeh perusahaan sing butuh siapkan terus siaga karya. Kok siaga karya? Siaga makarya. Siap kerja. Ngaten nggih. Mbok menawi wonten ulasan malih Bu? Nggih, wonten ing mriki menika kala wau pun sebataken bilih wonten ing undang-undang menika pendidikan wonten ancas tujuanipun menika lantip gesanging bangsa lah menika. Estunipun minangka napa saking pendidikan menika ndadosaken para siswa menika dados
generasi ingkang lantip nggih menika. Ingkang Nggih. kala sampun kula aturaken menika lantip mboten namung babagan ngelmu kemawon sih, Pak. Nggih, nggih. Lantip Ya, yo amargi ngelmune mekaraken sujanma kanthi wutuh ingkang iman sarta takwa Ah. Allah kang Maha Siji. nggih dadi yo pinter ning yo takwa ngoten nggih. Yo nyekeli tata apa mengkae? Tata susila. Tata napa Bu? krama, Oh, tata krama. Aku kira apal nek nggon kangono kuwi. Nggadahi tanggal jawab. Nggih. Ini ya tanggal jawab pribadi, pakaryanipun pribadi, ya tanggal jawab tumrap negari saha masyarakat Ibu. Nggih, Oh, ngoten. Kuwi ngono kuwi Pak Jumiran. Ngaten. Nggih. Kalau wau Yen ngaten mbok pilih dipun tambahi malih Pak tembangipun. nggih. Ning aku tak matur burayong. Nek Mbah Jumiran menika dipun keparengaken apa mboten nek? Nderek nembang. Kula ya wis ora sah nembang. Nggih. Wong kula ya isin to ana Nah. guru nembang ku mah digegujeng. Ah sing gampang lak teko niru Mas Guru. Ngaten. Nggih pangkur. Oh. Jajake pangkur sura greget nek Pak Jumiran kuwi. Kula mboten iso nek surah greget ning greget-greget. Niki Angger ora pangkur palaran lho. palaran gamelane urung muni. Ingkang pundi menika Bapak Sikil? Nggih. Daya 3 menika. Ora nyandak ukurane. Mboten nyandak Nyandak cobi mungkin. Miwah luhur wataira sehat sarta terbing ilmu tur lantip kreatif akeh panemu mandiri pribadinya miwah dadya warga nagara satu ingkang demokratis sarta tanggung jawab den terpeni. Niki pangkur napa Pak Sikit? Kados pangkur anu Paripurna. paripurna. Slendro nggih, slendro sangan nggih. Oh nggih. Maka tenan sira kang cinangka pendidikan puniki dene caranya enggayo kurikulum minangka pandom jroning panggulawenthah puniku kang wola-wali dumadya kahanane
gingsir para dwija kang minangka nindakake panggulawan nggih samono wis nate bingung gontakan tining cara kang dumadi sajroning jaman kapungkur DDCH CBSA kadhe kagumanti nuli kok wonten miringe barang kuwi saking pintere niki rak song niku sasmitan apa pripun kok nduk dimiringke barang Bapak Sigit menika rak sawetawis mila semu ajri karana menawi lajeng dipun pidhangetaken kaliyan Ibu Dwija menika badhe namung dipun kumujeng kemawon menawi tumrap dere pamupu Patemboyo menika lajeng bijinipun badhe ora lomba kok iki dados menika nenek nyariosaken wekdal ingkang kapungkur nggih Pak nggih kapungkur sing kepungkur ngono nek jaman biyen anggere iso maca tulis wis donekke pinter nggih Mas Guru. Mila riyen lak wonten program wajib belajar 12 tahun. Pinten tahun sak menika? Wajib belajar menika. Rumiyin wonten wajib belajar SD 6 tahun. Tujuanipun ming aja nganti ana sing isih buta huruf, buta aksara. Program B3B menika nggih. Yo ibu-ibu, bapak-bapak, sepuh-sepuh do sekolah nang bali desa ngaten. Bu Guru Rayung menika gegayutan kalian hari ulang tahun PGRI ingkang kaping 18 menika wonten dudutan menapa, wonten kesimpulan menapa tumrap para guru kalian para siswa. Monggo sewu Bapak Sigit saderengipun menika kathah Mas Fahrudin menika kena nggih tampa kesel midhangetaken saking sinten Kiaran Arum Dalu Raka Mas Fahrudin. Oh, saking Pak Fahrudin. Sedayu nggih. Nggih. Oh, nggih. Nggih, monggo. Mas Fahrudin dipun tenggo malih nggih. Ming boten diwaca sik lewat gemilang. Ha niki sajake wis kirim ning liwat kono urung tak waca mangke nggih. Nika Mas Diki nembe wonten wingking. Monggo, mangke tetep tak waca. Terlalu nyopir kok nyopir. Le nulis klerak-kler. Monggo Bu, mbok pilih kalau wau ngertakaken kesimpulan menapa gayut kalian wonten ing dalu menika Arum Dalu lak nderek mangayu bagya hari ulang tahun PGRI ambek milih wonten himbauan utawi ajaan lan pepenget tumrap para dwija monggo Bu. Nggih. Menika wonten ing warsa 2000 selangkung menika minangka ambal warsa ingkang kaping 18 PGRI lan ugi Hari Guru Nasional menika ngangkat tema wonten temanipun. Nggih, wonten temanipun Guru Bermutu Indonesia Maju. Guru bermutu
Indonesia maju menyongsong tahun emas. Menika jumbo kalian ajaranipun Ki Hajar Dewantara nggih. Oh iya. Bilih menika wonten semboyanipun ing ngarsa Sung Tuladha bilih menika para Dwija menika paring tuladha dhateng putra putrinipun wonten ing pawiyatan. Lamun wonten ngarsa nggih. Nggih. Ngarsa niku ngarep. Ngarep. Oh. Menika di depan memberikan contoh. Contoh. Kalau wau kan guru menika ingkang digugul Lan ditiru kalau wau nggih. Menapa kalau wau ing ngarsa Sung Tuladha. Sung Tuladha. Lajeng ing madya mangun karsa. Nggih. Menika wonten ing tengah-tengah menika saged damel mangun karsa dados napa nggih bekerja sama. Ngiyatan Memberikan dorongan. Lan wonten tutwuri handayani menika wonten ing wingking nggih kekanteni niku tutwuri handayani. Saged nyurung ngaten nyurung ben berdaya. Ora malah ganduli. Nah wonten sing nyimpang ngoten lajeng dipun leresaken. Leresaken ngaten nggih. Kesanipun menika saged mlampah wonten ing mergi ingkang leres boten mergi ingkang sae namung mergi ingkang leres. Mergi sae tadi mbut dereng temtu leres nggih. Oh. Wah nek kuwi lho. Tekan semono kabeh Mas Guru Rayo. Ya paling ora ya Ibu Dwija ngumunke. Nggih. Salajengipun Bu, dados pundi malih? Bilih menika dados wonten ing kalodhangan menika kula ing mriki nggih ajak-ajak ngaten nggih dumateng para Dwija ing mriki monggo sareng-sareng tansah napa nggih nyengkuyung wontenipun program pamarentah menika anggenipun badhe ndadosaken para generasi ingkang unggul berprestasi lan ugi berbudi pekerti luhur mekaten. Guru bermutu Indonesia maju. Tak eling-eling temenanan nggih. Mbok bilih makaten. Ngaten. Bapak sikit badhe mimbui monggo. Panjenengan kemawon. Oh, Bapak Haji Sugiono. Monggo Bapak Haji, mbok bilih badhe wur-wur. Waduh nek muni wur-wur kok ya Mbah Kakung, nek Mbah Kakung ki wur-wur ae nggih. Kula namung saged mimbui monggo sedaya Pak Guru Bu Guru ingkang apa nggih ngatosaken sanget dumateng putra-putri didikipun ing langkung-langkung wonten ing babagan tata krama sopan santun nggih menika amargi napa menika kalebet ugi jati dirining bangsa nggih. Karena napa Indonesia niku sampun terkenal wonten pundi menika? Oh, saindenging bawana nggih. Muncar ngaten. Nggih, ing babagan kuncara. Nggih. Wah, kula niku saiki rada wedi Mas Sumiran. Menapanipun? Nek matur ngeten iki ana sing wis pareng-pareng. Nek Jawa ya Jawa aja dicampur basa Indonesia niku. Kula saniki sok dadi nek arep matur iki aku iki mar kuncara, nek kuncara iki basa Jawa apa basa Indonesia? Nggih to. Kuncara menika Jawa. Nek kaloka Jawa. Nggih. Pramila monggo karena Indonesia menika terkenal budi pekertinipun ingkang sae katitik wonten ing manca nagari kemawon kapilut saking budayaning negeri Nuswantara nggih. Katitik wonten ing Belanda kemawon mriku wonten ing Walandi. Walandi menika malah kepara critanipun niku nggawa napa nggih catatan budaya Indonesia nggih lan sakmenika niku kathah manca negeri Inggris Amerika niku kok do iso gamel nggih do iso ndalang nggih ning sing bangsane dhewe malah apa maca pat jadul ngoten ta nggih sajake wonten WA malih nggih namung wektalipun sawetawis kok mbok pilih sampun cekap menika Bapak Sikit. Menawi dipun waos sekedhik saged. Prayogi monggo. Nggih. Wonten WA menika saking
Gedap nggih. Maca pat Mas estu Parodi. mboten boseni. Punapa Juragane dene parikan kuwi. swantene ngrangin angayun-ayun teng angkasa. Waduh, kadya ibu guru niki. Ah nika Bu. Macapatan ngrembaka onten sik mastani kuna nanging kukuwe ana. Tepuk tangan untuk Mas Faruk. Kuna ning kukuwe ana. Mekaten kok bilih Pak Gemiran. Matur nuwun Raka Mas Farudin nggih, ya senajan keri le rawuh, ya Singapura karang ya akeh sing dirembug. Terus ora kapok sesuk. Nggih karana winatosing wekdal para kadang kula sakadang nyuwun pamit. Mugi-mugi saestu arum dalu wonten ing wekdal menika karana karuwan Ibu Dwija saged saestu dados tambahing panglipur sawetawis tumrap para kadang pamidangan. Kula sakanca minta pamit, mugi-mugi saged pinanggi malih wonten ing giaran candhaipun. Kados padatan kapungkasan kanthi sekar pangkur badhe pun aturaken dening Bapak Sigit Widodo. Jan aku senenge nek niki Pak Sigit kalian istilah ya dumdil. Oh kadang lan prosutresna winatesing wekdal maca pat nenggih Glen roti. Pinupos kya nyuwun mungkur nglenggana kunging lepat wicara sastra basa lan unggah-ungguh Apik bener. nyuwun gunging pangaksama anto wilasaning Gusti. Cekak semanten para pamirsa, giaran arum dalu ing wekdal menika kula sakanca ingkang ngayahi karya minta pamit andum basuki mugi rahayu ingkang sami pinanggih widodo nir ing sambikala ing pangajab budaya Jawa muga-muga bisa tetep ana bisa lana kepara saya ngrembaka macapat bisa tansah ngawiyat nuwun nuwun nuwun.